teko apa? Teko gula karo telo. Mosok ngono tok. Lah ngono tok gak dadi mboten. Mboten. Lah ben dadi piye? Ben dadi ki berarti piye? Ternyata gak hanya sekedar telo karo gula tok. Mboten ngono ya dileropo kene. Enek minyak yo gawe minyak. Gawe kompor. Semakin doncek kan semakin jelas. Nggih ta? Biasanya kan wong jawab hanya sekedar singkat, ngoten ta? Hanya garis besarnya. Ya seperti itu. Ternyata di Nurullah Muhammad ki lek dibedah iki men dadine. Enek roh itu. Terus nukot ya. Nurmu Muhammad. Sama iso dadi ngene iki prosesnya gak hanya sekedar Nurullah Nur Muhammad, gak sekedar lanang jati wadon jati. Ya ta? Ikan hanya komposisi toh. Paham ya komposisi ya? Ngerti ya komposisi? Bahan-bahane kan ngono to padahal. Nah ternyata ben iso dadi sempurna kaya ngene iki sama-sama kabeh-kabeh iki, alam kabeh iki ya. Ternyata di dalam itu mbok ben iso untuk mencapai proses ben dadi di bedahnya ternyata di situ ada roh Idofi. Berarti Nurullah ini bertajam menjadi roh idofi ini loh ya. Nah, Idofi. Lah terus Nur Muhammad itu tetep anggah Nur Muhammad. Nah. Lah kok malah enek nukot gaib. Padha karo iki. Iki asline sing iki lho. Paham ya? Lah terus Nur Muhammad kan jasa. Bayangan kan berarti. Ayang-ayang kan berarti. Apa daru iki? Iki lek gak enek kaca sing semantune. Iso gak dadi makhluk, dadi bayangan. Dadi bayangan meneh, dadi ayang-ayang. Saged mboten? Gak iso, berarti kudu enek apa komposisine? Kudu enek kaca sing iso mantulne. Paham ya? Sing iso dadekne muncule gambar ngono lho. Jadi ben iso muncule gambar. Zaman kula ngeten kula maca niki ya. Maca niki gak bakal enek iki lek enek iki lensane. Paham lho? Nah, lah iki lek sing jenenge lensa sing iso mantul iku jenenge rasa utawa nukot. Nukot gaib. Paham ya? Nukot gaib niku lek bahasa lainnya apa? Rasa. Bahasa lainnya apa? Sir. Rahasiane. Makanya ada nukot. Makanya sebelum iki proses gawene padahal proses jajan panganan ben proses masake piye? Komposisine kan malah dadi iki to. Lah ben dadi piye? Nur Muhammad nukot gaib didadekne sitok. Dicampur dhisik. Paham ya? Iki dicampur, dilebokne dadi siji. Nah, ada nukot gaib Nur Muhammad, nukot gaib didadekne siji tanpa kena dibeda-bedakake wujude, tanpa kena dibeda-bedakake rupane supaya dadi sitok gak kena. Lek dadi sitok padha karo barang lek iki saman kocok. Mau lebok di sitok ta. Didadekne sitok wis gak kena kok banding. Lah iki mang sing banyu ndi sing warna kuning ndi kok malih warna karo banyu dadi sitok gak kena dibedakne. Nah, menjadi karena tercampur ta. Gak kena dibedakne sampean. Wis ora pisah-pisah. Nah, akhirnya dadi. Lah lek wis ngono, Nur Muhammad kok gak dadi sitok imam wis gak kena dibedakne wujude, rupane, wis tunggal, dadi tunggal ya. Baru dilebokne nang kene roh idofi. Lah wis tunggane roh idofi iki dadi sitok. Lah lek wis dadi sitok iki diproses dhisik, baru diprosesnya dilebokne nang kene roh idofi. Mulane lek dipikir sama delok jasad niki, iki padha karo ning gone alam niki. Ajisan dipraktekke ning ajisan nanti.